warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa hdini amin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah al-azim li wa li walidayya wa li ashabi al-hawam al-wajibati alayya wa li mashayikhina wa lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa wa rahmanur rahim. Allah la ilaha illa wa al-hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بودينجي تعلم فلم تقتلوهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم المقم الذي
الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم mongko ora mateni sapa sira kabeh hum ing kufar walakinallaha tetapine sak temene Allah iku qatalahum iku mateni sapa Allahum ing wong kufar. Wa ma ramaita lan ora mbalang sapa sira Muhammad it ramaita ing dalam waktu nimbalang sapa sira walakin Allah tetapi ini sak temani Allah iku roma iku isbalang sapa Allah waliyubliya lan supaya nguji sapa Allah almu'minina ing pira-pira wong mukmin minhu sangka Allah balaan kelawan ujian hasanan kang bagus innallaha satemene Allah iku sami'un iku midhangetaken alimun tur napa mudhane kula wingi sampun diterangaken pilih bolone wong Islam niku mek titik bolone wong kafir niku akeh tiga kali lipatnya bolone wong Islam. Allah Subhanahu wa taala ngelingaken dhateng nikmate Allah dhateng tiyang-tiyang iman kowe menang walaupun menang ojo sombong. Ilingo yo wong kadang-kadang ngeten Pak, wong ku nek dikei nikmat ndak iling ya apa biyene. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ana wong pertama melarat dikei sugih lali melarate. Ana ngoten niku. Teko wonge. Wah, kaya ndak tahu melarat blas ngono. Nggih. Ngoten. Allah ngelingaken, Pak, ngelingaken. Wong mukmin walaupun kowe menang tapi deloken yo elinga yo kowe iku titik. Mestine ora menang, mestine wong 300 mlaku sikil sing kathah mlaku sikil wong Arab napa mlaku apa nampak jajaran. Sira kabeh ngono kurmek dadi wasilah kemawon jane sing mateni secara hakikat inggih punika Allah sing nulungi Allah Subhanahu wa taala. Lho buktine wong-wong Islam nganu pedang durung tutuk putul dhewe. Lha iki medeni to kake. Niku kalau wingi kan dadi kate mbak nebes musuhe niku durung tutuk gulune putul dhewe. Kan wedi Pak ngoten niku. Pun. Wa ma ramaita fuira kabeh ndak mateni secara hakikat mulane kabeh-kabeh diwangsulaken dhateng Allah supados kita enggak ngerasa sombong. Ngoten mawon pun. Diwang apa ae mboten namung perang tok.
dikei nikmat suki, alhamdulillah. Kok iso yo aku koyok ngini yo. Iling Allah Subhanahu wa taala. Aja koyok Korun. Run ciri Korun kuwi ku ngono innama utituhu ala ilmin indi. Aku ngono dikei donya yo krana ilmuku lho. Padahal sama-sama orang punya ilmu koyok Korun lah apa Korun ndak dikei donya koyok Korun. Ngoten kersane awake dhewe mboten sombong pun ngoten mawon. Nanti sombong sing dikei nikmat napa mawon dikei nikmat pondok dikei nikmat napa mawon ndak usah terlalu sombong. Wis iki kabeh fadhole Allah. Ngoten, Pak. Nggih. Ana wong elek oleh bojo ayu ndak usah sombong. Untung pangeran gelemno wong ayu nang sira. Paham nggih? Ngoten wis alhamdulillah. Akhire kabeh syukur dateng Allah. Niku tujuane niku. Mboten namung wong-wong niku tok didhawuhi Kanjeng Nabi pun sing jelas wong selalu eling Allah, dielingno dening Allah. Wa ma romaita id romaita. Siro Muhammad wa orang balang waktu balang walakin Allah roma tetapi ini Allah sing balang. Sebab Kanjeng Nabi ketika wis weruh tiang-tiang kufir teko dengan kesombongannya dan mendustakan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh kados kala wingi, Allahumma inni as'aluka ma wa'adtani, kula nyuwun teng jenengan nopo ingkang jenengan janjiaken teng kula Gusti. Malaikat Jibril teko terus rawuh, Mat Muhammad, khud qabdatan min turabin farmihim biha. Wis engko nek wis teko wong kafir akeh iku jipo sak gegem napa wedi. Terus uncal nois, dilalah usak wedi kulir sak tekem pak isini pinten gara-gara pak, walau dunia bimis lu akdadir rimali, dosa kula kados wilangane wedi apa ndak iso dihitung, karepe kok ndak iso dihitung, sak tekem sing ngitung wedi. Wah, mboten saged yang ngerti kebelah. Niki sak tekem ni duncal no lo. Kira-kira wong sewu yo kelilipan yo saged. Nggih, nggih. Krono ditepak no kali Allah Subhanahu wa taala. Lah nek awake dhewe nyirat moro nggih ngantem sak penake nggih kadhe yo ora ditulungi malaikat yo ora tepak-tepak ngoten nggih. Pun jering malaikat Jibril njipio sak gegem. Sangka napa niku sangka-sangka wedine jurang akhire teng dados panci idza antum bil udwatil quswa. Dadi wong Islam wekdal niku wonten tempat sing rendah, Pak. Napa kok tempat rendah? Maknane nek tempat rendah niku dadi id antum bil wadil udwa wa hum bil udwa wa hum bil udwa bil uswatil qudwa anwa udwa. Dae ini kun wong ano poniku, wong Islam teng uswa, dua, wahum bil uswa dil uswa, dua, sing aduh niku wong ano po, sing jauh niku inggih puniku di akso, akso ni jauh, masjidil akso masjid sing jauh, berarti wahum bil uswa dil uswa, wa id antum bil uswa dil uswa, wahum bil uswa dil uswa. Ketika wong Islam wonten daerah rendah sementara mereka jauh. Napa nek rendah? Nek rendah iku teng Arab niku berarti akeh banyu. Akeh banyu. Dadi jenenge wadi. Wadi niku berarti lembah. Lembah niku tempate banyu. Dadi wadi niku lembah berarti para tembriku kabeh. Lho bayangake Pak perang walaupun hebat numpak jaran tapi ndak patek di banyu. Kanjeng Nabi deng tempat yaiku tempat sing tempate banyu teng wadi. Mulane teng mriki teng hadise khud min hasbail wadi. Jipin toko krikile utawa toko wedine napa jujuran.
Terus akhirnya Kanjeng Nabi balang kelawan napa niku wau kelawan gegeman dateng wajahi pira-pira kuwi kali ngucap syahadil wujuh mulane ana napa ben musuh kalah ya syahadil wujuh falam yabqa musyrikun illa syaghala bi ainihi, tidak ada satupun orang musyrik sing sewu iku kecuali kelilipen kabeh. Coba bayangkan, kecuali kelilipan kabeh. Wah, akhirnya nopo melayu, nopo melayu. Terus ditututi kali tiang-tiang wong Melayu, tututi kali tiang-tiang Islam. Terus dipateni ini, terus wah, krono mate ini akhirnya wong-wong sebagian ku ono sing pengen bangga. Wah, aku lho, ma iso mate ini. Akhirnya Allah dawuh falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum. Wis pokoke wong sombong iku enggak apik. Nggih napa mboten? Wau niku wong kures teko nang Mekah dengan kesombongan. Teko teng Madinah dengan membawa kesombongan. Koyo-koyo yakin mabo pasti menang pun niku ceritane falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita sira Muhammad waktu balang sehakikat yo balang kuwe tapi sing balang sing hakiki inggih punika Allah sing nepakno gambangaten Pak nepakno niku Allah subhanahu wa taala pun wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, Allah badhe nguji nggih dateng tiyang sing menyatakan iman mesti diuji dening Allah subhanahu wa taala. Tujuane nggih punika ujian agar menjadi kebaikan bagi tiyang-tiyang ingkang iman. Uang niku kok ndak tahu diuji niku kira-kira tangguh napa mboten Pak kira. Mboten lari cilik niku nek mlaku langsung mlayu apa sik tiba-tiba. Hah? Tiba-tiba ndak ono lari cilik langsung mlayu ngono malah. Karena apa? Dia butuh keseimbangan. Nek ngini-ngini, nek ngini-ngini. Jadi akhirnya pinter. Dengan adanya tiba-tiba akhirnya pinter. Lho niku lho Pak waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Pinter akhire lari alit niku. Awede nggih ngoten kok sering ceblok-ceblok akhirnya ndak ceblok. Belajar ndak ceblok. Nggih napa mbok ceblok bisnis, mbok ceblok apane ora ngerti. Nggih, ceblok ana wong gampang ceblok nek turu nang kasur kan ana wong jaman biyen niku nek turu nang ambet mawa tebuk tiba ngoten Pak. Akhire ati-ati ambene dikei napa Pak? Dikei pinggiran ngoten niku napa Pak jenenge. Lah ngoten niku sampingan amping akhirnya mboten tiba pun ngoten mawon waliyubliyal mu'minina minhu bala, mboten enten tiyang iman sing mboten diuji dening Allah. Wong nabi sing dikasi Allah ra duwe dosa, ora patuh, ora tau ngrasani. Ndak kaya kula jenengan bendino rasan-rasan. Nggih. Ngoten mawon cik diuji dening Allah subhanahu wa ta'ala pun innallaha sami'un alim. Allah niku midanget. Yu nek ngrasani weruh yo Allah iku midanget. Sing zikir yo weruh Allah yo pirsa walaupun midanget walaupun yang lain mboten midanget. Alimun tur mudaneni. Dan ini ya napa walaupun diwian walaupun kloronan maksiat Allah niku pirsa pun dalikum wa annallaha muhinu kaidil kafirin dalikum utai mengkono-mengkono bala wa annallaha lan sak temene Allah
iku muhinu iku nginoaken jenengan nginoaken apa ngapesaken no ngapesaken sami mawon nggih ngapesaken kaidil kafirina ing rekodayane sandupayane kula ku rekodayane mak rekodayane apa Pak basa sing paling enak usaha nggih arek sakniki mboten paham rekodaya niku mboten ya usaha lah sandupaya no ana wong Jawa manis sandupaya no sandupaya ne nipu nggih sandupaya nggih nek rekodaya mboten sami mawon rekodaya nipu no mboten ngira ngreko ya wis elek lah perbuatan jelek usaha yang jelek usaha jelek wis ngoten mawon pun nggih lelakon ingkang boten sae. Niku diapesaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pun lah tiyang niku kok nglakoni elek saking ayat niki. Mesti apes, Pak. Apes napa boten? Kuwi lho saiki menangan nunyu sembarang blok-blok-blok ngangon tukang ngangon wis menangan wis begitu tuwek Pak eling ya Allah aku mbiyen ngono iko ngono iko ngono iko eling eleke ngrasa apes wa annallaha muhinu kaidil kafirin demikian juga napa ingkang dilampahi dening tiang-tiang kang kafir menika dipun apesaken dening Allah Subhanahu wa taala walaupun kekuatannya 1000 wangih mulane Allah dawuh kam ming fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah akeh golongan titik iku ngalahno golongan sing akeh pun napa karena mboten diridhoi Allah sombong tiyang kafir gangga dengan kekuatannya in tastaftihu faqad ja'akumul fathu in tastaftihu lamun amrih menang amrih buka sapa sira kabeh sinten sing diomongi sing didhawuhi Allah wong sira kabeh sira sapa sira tiyang kufar Mekah he wong Mekah Mekah nek kowe pengin menang pengin buka pengin menundukkan faqad ja'akum mongko teman-teman wis teko kum ing sira kabeh apa al-fathu apa buka utawa mutus napa utawa mutus ayat niki turun dateng sinten terus kagem Abu Jahal lan lintu-lintunipun Abu Jahal niku nyuwun dateng Allah kate budal perang moro dateng Ka'bah kalih gandolan dateng kelambine Ka'bah terus wong-wong kufar niku ndungo Allahumma ansur a'dal jundain ya Allah jenengan tulungi wong luhure golongan tentara loro karepe wong kufar Mekah Pak wa ahdal fi'atain dan lebih baiki pepantan loro wa akramal khizbain lan luwih mulyane pepantan loro to golongan loro wa afdhaluddini ini dan luwih agung dadi ngrasa apik wis salah tapi ngrasa apik bismillahirrahmanirrahim wonten malih terus dungane Abu Jahal niku Allahumma ayyuna akana aqta'a lirrahmi sinten diantara kita sing mutus datang sana wa atabimala yu'raf lan nekaaken kelan perkara sing ndak diweruhi jenengan rusak entekno kanjeng jenengan pateni tiyang kala wau karepe sinten karo jeneng Nabi Muhammad tiyang jeneng Muhammad dianggap mendatangkan sesuatu yang orang Mekah ndak eruh
Nomor kali yang Nabi Muhammad garai terus putus saudara gara-gara beda pen, napa beda keyakinan. Niku kali Abu Bakar kali Abu Jahal kongkon ngentek no, yaiku mateni. Wis kangen mateni lah. Al Fathu yu mateni niku. Intas taftihu faqad ja'akumul fathu. Mongko wis teko teman-teman teko kum ing sira kabeh apa al fathu apa mbuka atau mutusi nggih apa al mutusi faqad ja'akumul fathu. Sinten niku nek kowe njaluk dipateni wong-wong mau sing mbok dungokno saiki wis mati. Sapa sing mbok dungokno elek yaiku wong sing megot sana. Nggih. Sapa sing megot sana? Tutuk Kanjeng Nabi sinten yo Abu Jahal dhewe. Dungo kena ida tengah wae, malah ni cuk sampai dungo kena ya wae dewi, faham ke? Ojo sampai dungo kena ya wae, wong sing elek deh, sing di elek uong. Ya Allah, jenengan ente telasaken tiang-tiang sing sering ngelarani kulo, sing sering ngelarani, padahal deh sing sering ngelarani. Okay. Niki mulane Allah dawuh faqad ja'akumul fathu wa in tantahuna lamun nglereni sapa sira kabeh fa wa mongko utahe nglereni merangi Kanjeng Nabi. Kula tak tanglet sing merangi niku wong Kanjeng Nabi napa wong kafir? Waktu perang Badar sing mara sinten sing mara? Wong kafir, Pak. Nggih. Intan tahu fa indan taulan lamun ngereni sapa sira kabeh fa teleren umpama niku fa iku khairun wa bagus lakum kaduwe sira kabeh wa in taudulan lamun baleni sapa sira kabeh naud mongko yo baleni sapa ingsun kowe kok terus mari ngono tetep merangi bulan baleni ya tak baleni ya tak jales jere Allah Subhanahu wa taala molane mari perang Badar Kubro niki Pak niku terus pengin bales nang perang Badar Sugro tapi perang Badar Sugro berarti wong Mekah wong moro meneng teng Madinah tapi ndak ketemu Pak akhir ndak dadi perang mulih wis ndak mari cik. Wengin pokoknya ya apa Muhammad entek moro malih perang Khandaq. Perang apa? Khandaq moro teng Madinah malih, Pak. Kali Kanjeng Nabi didagekno parit atas Usul Salman Al Farisi. Digekno parit Kanjeng Nabi terus teng pos-pos mulane jenenge nek teng Madinah ana Masjid Sabaah, Masjid Khandaq itu tutup masjid jane. Wong masjid kok cilik-cilik kados ngeten iki cilik. Luwih cilik ngeten iki. Iku jane pos penjagaan para sahabat terus didadekno monumen masjid. Cilik-cilik ngeten, Pak. Ana monumen pos penjagaan Sayyidina Ali. Moro mriko male cok bayang ngono. 400 kilo wae wong nek dendam diuker-ukeri setan iso tek kulo Pak. Kira-kira wong kamulan ngono apa ora? Ya ngono kadung pewegel ngono mbek tanggane wae diparani mbek cincing-cincing ngoten e kan. Iku krana pegel hasud lan dipun ukeri kali saya ditulungi setan. Pun. Coba bayangkan wis perang Badar kalah. Ono perang Badar Sugro wis rono ndak ono gunane. Rono meneng teng perang Khandaq. Rono meneng perang Khandaq. Perang Khandaq akhire ndak iso mlebu Madinah. Kali kan terus tarikan Allah Subhanahu wa taala diutus angin. Angine iku terus baru mati ini lampune. Terus lampune mati wong-wong Kanjeng Nabi ngutus wong sahabat sebagai mata-mata omong ngono yo. Al harbu kita ndak opo kowe goroh perang. Perang goroh iku ndak dadi masalah, Pak. Akhirnya Kanjeng Nabi di utusane Kanjeng Nabi ngomong teng wong-wong waktu peteng, sampean wong di aku wong Mekah. Nyopo iki nok kabar iki. Wong Yahudi saiki ngembolo Kanjeng Nabi. Wong Yahudi mbolo Kanjeng. Padahal waktu niku tiyang Mekah waktu perang Khandaq pengin ditulungi wong ya, sepakat kali wong Yahudi napa badhe merangi Kanjeng Nabi. Wah dikacau, Pak. Nah, mulane mata-mata perang ndak apa-apa goroh.
goroh teng perang. Lho repote terus metu niku al harbu khid'ah. Terus aku terus meru digawe anu kalih politik itu adalah perang. Perang adalah menipu. Politik berarti nipu. Wah, repot nek niki. Aja velane kata politisi ini panipu ae ini. Karena dianggap perang. Pun mboten niku. Perang akhirnya dikacau. Wis wedi wong tiyang anu meneng mriko telung bengi ndak iso mlebu terus mandi kirim angin dening Allah kendile itu terus mandi mulak-malik sak kemah-kemahe mulih meneng ndak ana dene ndak ana gawe-gawene jere Allah napa wa in ta'udu na'ud walan tunia angkum lan orang nyemogiaken angkum songko sirokape opo fiatukum bolone pepantan sirokate bolone sirokape sean ing siwiji-wiji walau kasurat lan senajan akeh pun ojo sampai wong niku sombong dengan banyaknya orang mboten nggih mboten wain nek nomor kali inggih punika walhasil umpun sombong dalam hal-hal sing kadang-kadang akeh niku kalah kali sing titik. Walan tunia angkum fi'atukum syai'a walau kasurat lan senajan akeh apa fi'ah wa annallaha lan satamane Allah iki berarti Allah ndawuhi dawuh dateng tiyang kafir Mekah wa annallaha lan satamane Allah iku ma'al mu'minina sartane pira-pira wong kang iman ngoten nggih pun ya ayyuhalladzina amanu hiling-eling dados saking cerita Abu Jahal lan lintu-lintunipun menika ampun ngatos tiyang niku tiyang salah tapi nyalah no tiang sanes bahkan mendoakan jelek dateng tiang sanes jangan-jangan terus dungane balik dateng awake dewi intes taftihu faqad ja'akumul fathu ya ayyuhalladzina amanu dieling-eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina atiu ta'ato sapa sira kabeh Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah wala tawallaw lan aja mingu aja mungkur sapa sira kabeh anhu saking Allah ta rasule wa antum hale utawi sira kabeh iku tasmauna ngrungu sapa sira kabeh he wong-wong iman ya kita bareng kengen to'at dateng Allah lan Rasule ojo sampai mungkur padahal diceluk ndak ngrungu nggih ana wong diceluk ndak ngrungu iku apik napa mboten sapa ae wis anake putra jenengan le ndak krungu ndak ngrungokno padahal krungu tapi mboten malah mingu nggih kira-kira jenengan bi wong liya diceluk terus manjenengan terus mengung ngono kira-kira pegel napa mboten wong liya mesti pegel usul hasil nek diceluk tiyang mboten ten udur krungu nggih ngatekno wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un aja ana sapa sira kabeh iku kalladzina kaya wong akeh ya napa niku kalu kang ngucap sapa si alladzina ngucap napa sami'na ngrungu sapa kita wa hum la yasma'un uhale utai wong akeh iku la yasma'un orang ngrungu krungu tapi ndak ngrungok napa krungu tapi mboten gatekno lan ngrungokno krungune krungu tapi ora gatekno krungu tiang kufar sinten sing disindir Allah tiang kufar krungu Quran tapi mboten gatekno Al-Qur'an ora pengin memahami Al-Qur'an rangrewes dateng Al-Qur'an niku tiang-tiang kafir nggih mulane nggih kita nek polane nek pun kita sampun ngertos sampun pireng dilampahi iku berarti gatek no ngaten nggih gatekno wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un
inna syarrad dawabi sak temene luweh eleke iki tetep nyindir tiyang sinten tiyang kafir Mekah inna syarrad dawabi sak temene luweh eleke piro-piro perkoro kang gremet nang dhuwur bumi dabaiku maknane napa gremet niku sinten sing luweh iku asummu inggih punika napa wong kang piro-piro wong kang napa buta albukmu terus piro-piro wong kang bisu apa maknane duduk hakikat budek lan bisu tapi dia tidak mau mendengarkan kebaikan dia tidak mau mendengarkan kebenaran krana kadang-kadang wong niku yo lali barang Pak nek dirungokno teko wong liya kok apik ya dirungokno ya iki ya apik iki rupane perlu dinut nggih tapi nek wong wis ketutup atine dikandani niku mboten ngrewes ciri wong Jawa dibong ora kobong disiram ora teles nggih ditutup ora krasa didodok ora krasa pun inna syarat dawabi indallahi summul bukmul ladina la ya'qilun yaiku wong sing budek terus mari ngono bisu watik ra tau mikir jenengan bayangaken umpamane naudzubillahi min dalik duwe bolo model ngeten iki remen apa mboten wis mangane akeh budek terus adek terus menu bisu terus pate ora tahu mikir mongan mangan ndak mikir sing masak kesel nggih mongan walhasil wong ini nggih panci peluwe eleke wong-wong sing ora tahu mikir dikandani orang ngrungokno nggih nek ana perkara ora pantes yo meneng ae ora tahu ngomong niku tiyang sing paling Allah minggah Allah Subhanahu wa taala ngoten walau alimallahu fihim khairal la asma'hum walau asma'hum la tawallaw wa hum mu'ridun walau alimallahu lamun pirsa sapa Allahu Allah fihim ing dalam alladina wong akeh sing kala wau sing budek terus napa le bisu terus mati nama mboten patek mikir nyindir sinten zaman ayat niki turun kufar Mekah ana Quran ra dirungokno ana tutur ora dirungokno ana keelekan menengae ndak gelem ngomong tiyang niku nek on sing sae nek ana keapian niku dibiwarakno nek ana keelekan ngilingno kalih lesa-lesane terus gelem mikir geleme mikir mikir ngeten mikir mulane Allah dikengekei akal dateng menungso supaya menungso menika gelem mikir lho nek wong kufar maka otomatis Pak mosok berholo watu kok disembah katik ngoten yo si, kenal Allah buktine Abu Jahal Allahumma yo ketika wau perang napa Allahumma berarti wong kafir makan kenal Allah Pak tapi krana wis salah kaprah ndak nyaman nek nyembah niku mboten nang berhala mulane berholane disijipik sangka namine Allah Uzza sangka namine Allah Aziz Lata saking namine Allah lawan gini asmane Allah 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 muannase Lata pun bismillahirrahmanirrahim la asma'u lam timai napa mirengaken sapa Allah ngrungokno ngrungokno aweh ngrungu sapa Allah hum ing wong akeh alladina walau asma'hum lan lamun ngrungokno awe ana sapa Allah aweh pengrungu sapa Allah hum ing alladzina la tawalla yakti moko menapa niku napa nek teng Iblis napa Pak namine mung
minggu nek tegi pris minggu kula tetep mawon mungkur wa hum hale utawi si alladina iku mu'riduna iku pira-pira wong kang mungkur umpamane ya ngrungokno ya krungu umpamane krungu ya wong-wong niku tetep mboten purun tetep berpaling pun muga-muga Allah Subhanahu wa taala paring hidayah paring mauna paring mahabbah dhateng kita demen dhateng Allah lan rasulipun Allah Subhanahu wa taala monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para bapak ibu rahimatullah ingkang kalumati, ngaturi preso bilih benjing minggu tanggal 15 Januari 2023 menika badhe dipun wontenaken laporan tahunan angka kalih pilihan pengurus baru periode 15 Januari 2023 sampai 15 Januari 2026. Mangke sedaya ingkang nampi undangan kula aturi rawuh kangge milih para pengurus baru menika mangke. Makaten matur nuwun billahi taufik wal hidayah wa firidha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana zidna qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wa al-'afwa wal ghina. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين الدنيا والآخرة. اللهم يسر أمورنا ويسر صدورنا ونور قلوبنا واختم بصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير الخزايا والمفتونين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي يا صلى وسلم دائما على حبيبك خير خلق كله هو الحبيب والذي ترجى شفاعته لكل أول من أول مقدر. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مما أقضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عنا.